Setunggal malai woh unik ingkang sagetipun dipun tanem ing pekawisan griya kangge ndamel saya endah lan asri, ngraspantes pikanto asil. Inggih menika tanaman sawo Belanda. Kados mekaten menika, tanaman sawo Belanda ingkang werninipun jeni neng semaken. Wonten ugi ingkang paring nami sawu kenista utawi campoleh. Waupun engkang kemruyuk werni jeneng lan girap menika kasil tamel sinten kemawon ingkang kaleresan nglangkungi griyanipun Pak Bari sami noleh jalaran kesengsem menapa dene kepengin ngertos woh menapa menika amargi panjen dereng kata ingkang tepang wonten ing papan sanes wah menika naminipun sawu ubi asring ugi dipun sebat sawu mentego pun sebat sawo ubi jalanan daging wohipun Sarto rawosipun ugi mesami, kalian telo pendem godog tekksuripun rawipun si kepara manisipun ugi mesami, kalian telo pendem godog weni orangnya. Bei pun sawwo ubi menika dangu ing dangu wonten raw sepet sekeih Pak barii waleh woh ubi gada pun, Pak Bari Wale sawwo Belanda gadaipun menika sampun umur kalih welasan tahun kawitanipun ugi boten sengaja nanem saksampuniipun mundut woh sawbu menika ing ladan Sukabumi lan wijinipun dipuntanem Pak Bari Barilokong sawo menika sawetawis tahun kapengker pancen badhe dipun Tegor ana ing dalaran wonten sekaripun lajeng niatipun menika dipun wurungaken tanguning tangu sakare menika dados woh ingkang dados sanget lan Pak Bari ugi lajeng mutusaken bading nglesantunaken tanaman menika kata tiyang ingkang mampir ing griyanipun Pak Bari namung kangge metik sarta ngincipi sawah Belanda menika langkung tandes male Pak Bari waleh Ron Sawo Belanda menika sagetipun dadosaken jampi, kangge ngusadani sakit kolesterol. Boten namung kangge yub-eub griya, Tanaman sawu Belanda ingkang woipun dados menika, Kanyo togi endah sanget dados sawangan ing pekawisan. Adin Groro lan Wendy Asung Pawartos.